yang gobrek. Pelelur. Iki ketekanan sinden lanang. Lanang tapi koyone wedok mbok lanang tenan aku ora ngerti. Sing endi sing endi? Sing klambi batik coklat. Cayo lanang. Heeh, Jami sinden Jamis. Balidono, Balidono. Balidono. Bu Waris ya sak derek. Waris. Jumadi. Jumadi. Akune Adi tapi jenenge Jumadi. Jumadi. Nek apa? Nek apa Jumadi nek iki Juminten. Oh, Juminten. Iki Mbak Tata. Aku. Weh. Iki Mas Lelor, Joko Lelor, bocah dosa. Jumi sinten? Jumadi. Niko sing setunggal. Jemi. Mas Jemi, Mas silakan Mas Jemi yuk untuk bergabung. Jemirin. Ini Mas. Oh ya. Buat lestari kanggo jaipo. Oke, Lestari, lagu saiki. Ya. Yo Mbak Tata, Ada saiki sing nyanyi. Lestari